Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsani uti hadis yang kedua iku an Atha bin Yasar saking Atha bin Yasar. Niku tiyang Yahudi, Atha bin Yasar tiyang napa? Yahudi. Sederenge Yahudi maksudnya. An Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar. Maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi. Dadi Atha nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa? Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar? Di kula baleni malih atau niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangka Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bul Akhbar tiyang Yahudi, kenangane ngeten. Alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun at-Taurat ing Taurat. Abi ku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali sak lemper wahidan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ana sapa abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan as-sunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa? Halaman itu dikemas khusus, yakhtim itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa? Peti. Tentu sebenarnya anak mboten wani macam-macam. Falam mamata mong semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifrun wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan mergo idza fujaiyah napa? Idzan fujaiyah. Dados nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nu ana keterangan nabi yakhruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada nabi yakhruju akhir zaman. Seorang lagi ya. Jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti Atha bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahire nabi bi Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu ta hijrah nabi bil Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaane nabi, kerajaane Islam iku Bisyam lan Syam. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane nabi atau kotane Islam iku Bisyami ana ing Syam. Babal niki sampean manane anut kula. Wa sultanuhu te sentral kotane nabi atau Islam, tapi sing bener gak jane Islam iku Bisyami ana ing Syam. Yakusu nyendak sapa nabi syarahu ing rambute nabi. Dadi nabi mboten nate gondrong banget mboten nate ngisene paham. Ora ana hadis nabi gondrong yakusu syarah dari rambute napa dipotong tapi ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarongan sapa nabi ala wasati ing atase sisi tengah nabi. Iki kados sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung entah celana pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa nabi khairul anbiya iku api-api nabi wa ummatul lan ana sapa umat nabi khairul umam api-api umat. Sifatnya mana yukabiruna padha maca takbir sapa umatun nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya barise wong akeh fil qital ing dalam perang. Naqulu buhum. Terus niki insyaallah kula baca 5 qodiyah, sesuk 5 qodiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis napa? Hatem. Qulubuhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafi umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit wa rakhain lan masa-masa senang. Jadi kalau terang nama lagi terus Atha niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atha itu tentu tidak itu tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau meriwayatkan dari Ka'bil Ahbar. Ini rungokno tenan ya. Kula nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar niku akhire iman niku fi khilafati Umar. Eling-eling imane Ka'bil Ahbar niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bil Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget mbek Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah.
Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wasultanuhu Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake semuanya diajarkan kecuali satu lembar itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Medina, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu rongono sholat kok sampean jamaah ini rongono. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif. Artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris. Hanya kalau ke misa itu tidak baris, delungguh-lungguh, dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum masakhifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan. Tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masakhifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus yahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati wa raha. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Misalnya pas melarat takut piye kang kabare alhamdulillah melarat. Lah kok tenang alhamdulillah wis biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin. Masa sulit ya muji Allah, masa senang nggih muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wasultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wasultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini itu Nabi mboten menangi. Napa Nabi mboten menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah, Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf ya. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Apa maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya Ka'bul Ahbar ini yang jadi referensi Umar, ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Ahbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Jari Yahudi, jari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi enggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, ya, terutama perlakuan apa? Alam, karena alam itu enggak pernah bohong, no? Alam itu enggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Ahbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu wala adri matafalun nisa apa? Wala adri matafalun nisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu wa bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Apa wa ma adri matafalun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinaan, tentu kan enggak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish, biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi.
Termasuk orang-orang Islam sendiri, kados Atok bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar, rawin minal Yahud. Ya paham, geleng-geleng ya. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu, orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat, nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafufu nafis sholat jika sufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, ya iki tenan, ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masakhifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Terus nangis. Sulusun tesis seperti gayat khuluna manjing sapa sulus al jannata ing swarga bi ghairi hisabin lan tanpa hisab. Wasulusun de sepertiga yak tunai ku teka sapa sulus biduru bihim lan ati-atine sulus wa khotoyahum lan salah-sale sulus. Fayu faru mongko den sepura sapa lahum kedhe sulus. Wasulusun de sepertiga yak tunai padha teka sapa sulus biduru bin lan pira-pira dosa wa khotoya lan pira-pira kesalahan idzamin kang gedhe. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fayaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazino mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yak tunai biduru bi wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana. Duh pangeran kita, wajadnahum. Metuki kita hime wong akeh asrafu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusihim ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amalahum ing amale wong akeh minadzuri bisa ing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung-gunung. Tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuhe ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu ora gawe sapa ingsun. La ja'altu ora gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlasa kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kaya dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi sak fasik-fasik yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh hum ing wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga birahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi he agung-agunge mutiarane unteyan atau mutiara sing teruntai. Uqud itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khulasata iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, masih murni wong Arab nak darani iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku qasirun niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jenenge mati huka qasir, orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibatil majudi kelawan tek tenagane. Wa sifuka uta wong sing nyifati panjenengan ajizun iku apes an hasri masanging nyelesekno perkara ki kuna maknane gebak perkara hawa takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al-kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Jadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi, iku kabeh mu isyarah
nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al-qaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Di sini apa al-qaunu isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man himul mulyane wong nala kang merkoleh sapa man al maqam al mahmud ing makom sing terpuji. Al maqam al mahmud ing makom al mahmud kang den puji. Wajah lan teka sapa rusulun pira-pira rusul mingkop dika sange sedurunge sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi utai para rusul birifati iklan kemuliaan wal ulalan kehormatan naka kedue sira gusyuhudun iku pira-pira nyakseni gusyuhudun pira-pira nyakseni. Ahdiru hadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo baku ming ati sira kabeh ya maksara dawil albab he wong sing duweni akal. Hatta jelas sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al maksusi kang den tertemtokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Arroki kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing zat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa arroki ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nadzara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sitrin kelan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang. Iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa saged sowan ketemu Allah. Melani lil mukminina isbija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di peristiwa Mi'raj. Itu sifatnya apa arraqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Falama ana mongko semangsane tumeka apa awanu zuhuri samsi risalati apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah ing dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan ikilah nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Inaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibrilu he Jibril. Nadi gawe undangan siro, nadi gawe undangan siro. Niku wajane fa'il, napa? Fa'il terus nadi aslinya ada ya terus bilifatil ya libina iya la khatfi harfil illah. Dadi wajan fa'il, napa? Fa'il terus nadi. Gawe pengumuman siro fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat lan penduduk pira-pira langit. Ditahani kelan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, macam-macam. Sementing aja dhewean wae. Aja dhewean, guyu-guyu dhewean wis masalah ya, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang bitahani wal bisyarat. Fa innan nura mongko sak temene nur al masuna kang den jebo wasirra lan rahasia al maknuna kang den simpen. Alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il ardi lan sedurunge gawe bumi was sama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu. Iku mindah ingsun dadi khobare wado ya fa innan nural masun apa fa inna nural masun khabari inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah. Jadi nak maknane ngene nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya. Dadi napa khabari fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu minda sapa ingsun hu ing nur fi hadhil lailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring
wetenge kandungane ibune Nur masruron hale seneng. Amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqauna ing alam raya tak kebai nuron ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat, itu semua jadi nur dalam kehidupan kita. Amlau bihil kauna nur. Jadi baru makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Samane kula darani Atok bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Apa? Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudiyah, di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil apa yang masih orisinil. Nah, sing masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifunahu. Jadi aku ngomong Yahudi iku bi tibari makana dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi, mana kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atok itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud, rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinil Edisi orisinil ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa. Wes wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiran lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sausi lahire Nabi ku normale apa amlau bihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza moko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsyara. Wasdada lan tambah apa al kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaron lan ketenangane. Wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur. Wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar. Aja maca ping 4 e. Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadli. Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune Nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwaan ing pira-pira werna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlihi lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu ndak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Fala mastadda mongko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksena apa fala mastadda biha tolku bi izni rabbil khalqi kelawan idine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno to nglahirno sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca atau menunjukkan syukur. Ka'annahu kaya sedene Nabi ku al-badru iku rembulan utawa purnama fi tamami ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin makhluk ya memang kayak sini mungkin barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati makhluk apa? Ya padahal niki alami. Kula makna niki masyhur ya Nabi salam alaika mun paham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika niku dohire manane. Asyraka dadi cumlorot apa al-badr rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafat mongko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad SAW sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad SAW,
Tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir fakhtafat minhul budur. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroe ora tau ningali kita qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Lan aja kuman merengut. Wis nikmati wae melarat cek goblok wis nikmati kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiqan he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Jadi apa ya arusal khafiqan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetep rofa mergo munadam alam mufrad dhammah ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetep ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nadzuman ya nak pas mboten napa nadzuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Mane ya imamal kiblaten. Mane teng Mekah ana masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro'a ningali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai Nabi cek abai utawa ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa? Dua-duanya mukmin. Wow, kata wingi-wingi ngaji apa wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Mosok Nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir, padahal wong kafir ku najis. Mane kita harus berkeyakinan abai Nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiang-tiang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan as-sofi sing bersih al-mubarradu sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi al-haudul ausar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-isa unta sing putih, isiku unta sing putih, iku hanat, iku mengeluh wal isbisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing afqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang dikeimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul, diceluk Kanjeng Nabi ya Arabi, kamu tidak insaf, unta kamu gini terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongannya unta. Jenapa mara'aina al-aisa hannat bisura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung qad azallat, teman-teman niup-niupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya salli salliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nak sallau berarti wal mala uta malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi. Wa talan teko kang sira pal udu apa kayu yafti khale nangis sapa ud. Wa tadzallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kados cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini jenis wa ata kalaudu ya beki wa tadzallal benadika. Wastajarat lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun indaka ana panjenengan apa adobyu apa kewan dob an nufuru kang mlayu.
Jadi ceritane iku ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling mbok landak ora ros pokoke walhasil iku ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya ndop yo mbok kidang pokoke kewan lah. Nah, cara bangun Arab napa? Pokoke tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur yo kecekel tenan pancen. Nah, orang tuh kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti ndop iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digawa Arabi mau terus matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, "Culno sik, engko nak bar nyusuine anake balekne cekelna." Lah itu persis kejadiannya gitu. Si Dhabi tadi pulang nyusui anake terus anake mandiri balekne. Ya dicekel Arabi ya terus disembelih wis ribet wong Arabi. Tapi walhasil itu enggak kalau enggak Nabi enggak bisa, apa? Kalau enggak Nabi enggak bisa. Paham ya? Landai gak bocor lah tuh sidane. Lah iya berarti karo iso wae lagi apa? Nyusui. Indama satul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing pira-pira barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi luhit dadi. Hal tu hamil mbok yo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing pira-pira tugas ayu hasyukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syukun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kal manazil ing sepadane mengkono-kono tempat bil asyi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kuluman diskabani wong filkoni ing dalam alam raya ku hamu ku padha kepengin sapa kuluman filkoni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep kedhe man. Fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syekh apa? Ya gharami, manan cinta sing ekstrim wong Arab nak derene apa? Gharam apa? Gharam. Wastiakun dan bronto wa khaninun dan hanin. Hanin iku ngeluh, mesti ngeluh sing krana hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namu te pira-pira manusa kota badat dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadluka wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane fika ing dalem panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun ya basiru ya nadhiru fa akhisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelamet panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sanging neraka sair. Dan ini saya mulai masalah sampai kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah sampai Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladhi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri ing dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline Saida. Kotamala kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljansi susah. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertelo apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca apa badrun. Falaka mongko iku tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain. Fa'ali kamu kaya ngatasi panjenengan Allahu ta'ala wa sallam maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salah selawat tuladhuri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafi'at darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ali ka wa sallam iki mun tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan ani adzunuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh. Antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan. Wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak.
Antau te panjenengan satarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah iku satarul masawi zat sing nutupi keelekan wa muqilul atharati lan sing batalo pira-pira kepleset mesti nulungi wong sing kepleset alimus siri te panjenengan zat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia akhwa iku khafiyanu samar na akhwa banget samare mustajibu da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa Rabbi do pengiran ingsun farham namo kula aturi melasi panjenengan ing kita jami'an halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa hiuta sholawati Allah utaksya iku iso ngliputi apa sholatu wa adda tahrirus suturi padha karo itungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Hadi Muhammad sahibal wajib muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan den lahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan hari den sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan turut den kei celak bikuhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa alfadho apa alam raya. Wa ta'ala ala alan dadi cumlorot apa alkaunu donya. Min nurihi saking nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padang apa alkaunu. Wa takholalan manjing. Fi aqdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bagi kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget kama dakhala kaya oleh manjing via ing dalem biat sapa man wong madha kang wis kliwat sapa man. Nah niki sifat sing nek wong alim ra iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Adibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Seorang lagi diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi juga pada orang sebelum Nabi juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Iku jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bai'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe-kowe ini kama dakhala fiha man mando. Makanya Nabi itu sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut biate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabian. Umpama Musa cek urip ya tetep dadi anak buah. Jadi dia iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku bi humudi nari Faris. Lawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng berjanji ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloki pira-pira berhala. Warumiat lantin galang upasayat inu pira-pira setan nasama isangi langit bisuhubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waraja alan bali sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi sholati saltanihi kudalilun dadi ina khadiun tur tegese ina dillah yo ina khadi manani ina. Jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso. Iku dalilun khadi. Lama ta'ala komin sana urusan semangsane dadi napa? Dadi kesandung atau dadi napa nggih? Dadi kalah min sana hunurusate karena kalah terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi as-sati sing mencorong. Wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa addiya ulame apa addiya apa sinar alame kang jumlorot. Terus ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa addiyaul lami. Terus kitab madaih niku kuwata hatta urida. Sigo den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui.